Riko kayak nangen sopo. Nang omah penak-penak kok arak lunga. Jaluk duren ora boleh. Jaluk duren nggon sopo? Rung wayahe. Ndak mau mlocot. Lah diomongi kok ngeyel. Riko nang golok nggon sopo sing nandur duren yamene. Duren lho lan ana wong awo. Urung musim. Njoba lho kae udan. Delokke dalane. Dalane bener apa rak kelang? Heeh. Anang golok ora ana duren yo lak yo. Heeh, ora ono duren. Nang omah penak-penak turu klekaran madang enek apa-apa enek luru duren. Wis tuwa ki rasa man duren. Man sego karo iwak ati wis alhamdulillah. Jalukane kok werna-werna duren. Kaya nek ndek duren ya tak wehno. Turu ya. Awas ngantek lunga meneh.